martabat muhdas iya iku siji den arani ngalam arwah, kang siji den arani ngalam misal, kang siji den arani ngalam ajsam, kang siji den arani ngalam insan kamil. Kang papat iku den arani ngalam muhdas. Iya iku kang siji den arani ngalam dunya, kang siji den arani ngalam barzah, kang siji den arani ngalam kubur, kang siji den arani ngalam akhirat. Dene kabeh ngalam 11 iku mau kena den arani wadah, lan kena den arani omah, lan kena den arani negara, lan kena den arani ngalam. Dene alam ahadiyat yen den arani wadah iku kena den arani dadi wadahe alif jati. Dene yen den arani omah ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi omahe alif jati. Dene yen den arani negara ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi negarane alif jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi wadahe dat jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi omahe dat jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi negarane dat jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi ngalame dat jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi wadahe urip jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi omahe urip jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi negarane urip jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi omahe urip jati. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi wadahe sejatine Allah. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi omahe sejatine Allah. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi negarane sejatine Allah. Lan ngalam ahadiyat iku kena den arani dadi ngalame sejatine Allah. Dene kang den arani alif jati utawa kang den arani dat jati utawa kang den arani urip jati utawa kang den arani sejatine Allah iku sak temene iya iku Allah nalika isih gaib, iya iku Allah nalika isih durung dhahir, iya iku nalika Allah isih durung ana kenyataane, Allah isih latakyun, isih wujud mahdi, tegese isih wujud kang sakweca, isih wujud mutlak lawan itlak. Tegese isih wujud dhewe tanpa ana kang maujudake, isih urip dhewe tanpa ana kang nguripake, isih jumeneng dhewe tanpa ana kang jumenengake, awal tanpa ana kawitane, akhir tanpa ana pungkasane, agung luhur tanpa ana kang bandingi, lan tanpa ana kang madani. Wallahu alam. Ganti nerangake ngalam wahdat. Dene ngalam wahdat iku kena den arani dadi wadahe, dadi wadah lan kena den arani omah, lan kena den arani negara, lan kena den arani ngalam. Dene yen den arani wadah ngalam wahdat iku kena den arani dadi wadahe Nurullah lan Nur Muhammad. Dene yen den arani alam wahdat iku kena den arani dadi omahe Nurullah lan Nur Muhammad. Dene yen den arani negara ngalam wahdat iku kena den arani dadi negarane Nurullah lan Nur Muhammad. Dene yen den arani ngalam wahdat iku kena den arani dadi ngalame Nurullah lan Nur Muhammad. Ganti nerangake ngalam wahidiyat. Dene ngalam wahidiyat iku kena den arani wadah, lan kena den arani omah, lan kena den arani negara, lan kena den arani ngalam. Dene yen den arani wadah ngalam wahidiyat iku kena den arani dadi wadahe kabeh ngalam saisine. Dene yen den arani omah ngalam wahidiyat iku kena den arani dadi omahe kabeh ngalam saisine. Dene yen den arani negara ngalam wahidiyat iku kena den arani dadi negarane kabeh ngalam saisine. Dene yen den arani
ngalam wahidiyat iku kena den arani dadi ngalami kabeh ngalam saisine dene ngalam telu iku mau kang den arani martabat qadim. Se kula jelasne rumiyin. Teng mriki nggih ngeten iki nggih. Saking Mbah Yai Sirot pengarang kitab ini, kitab 7 ini, kitab Ruyatul Ma'arif. Saking ngati-ngatine maksudnya napa? Ben tiang-tiang memahami ilmu hakikat itu tidak salah memahami, sangat detail, sangat terperinci. Bahas ngalam wau kados ngeten niku. Tiang-tiang niku ben bener-bener paham, ben bener-bener yakin, ben ora salah dalan, mboten dipahami sendiri. Maka ilmu seperti ini, kitab ini hanya sebagai sebenarnya hanya pegangan seorang mursyid dan khalifah. Khalifah pun atas rekomendasi dari seorang mursyid. Tujuannya apa? Nah, kalau kitab ini diperjualbelikan, insya Allah saya yakin jenengan tingali kitab Ihya, kitab Hikam itu mawon seperti itu gampangannya yang mengkaji nggih, itu menjadi tahapan apa? Lek kita belajar ilmu syariat itu paling tinggi, gitu. Kajian itu Ihya Hikam itu wis bahas ranah hati. Apa maneh niku tasik udak-udakan teng thariqat, gitu. Apa lagi yang dibahas ini kitab hakikat. Biyuh mesti gampang mau dicetak diperjualbelikan bebas. Mesti orang akan menjadi rujukan utama ilmu hakikat, nggih mboten? Mesti akan menjadi rujukan utama. Karena selama ini tidak dipublikasikan secara umum, Pak. Untuk internet tujuannya apa? Ini masalah bahasan ranah hati ilmu hakikat. Syariat bisa kamu pahami sendiri, gitu kitab-kitab syariat. Gitu. Saman wis ngalim bisa maca ilmu, bisa wis paham ilmu nahwu, sorf dan lain-lain. Saman tuku dipahami. Kan karena itu bahasanya masih akal, ranai akal. Kalau ilmu hakikat ini ranai sudah hati. Berarti harus ada yang menuntun. Tidak bisa kamu memahami sendiri. Wes aku tak tuku kitab golek wes aku ngene lho kan duit tak kopi tak tuku tak paham tak pelajari di bahaya niku. Niku mungkin mesti setan atau iblis sing dadi gurune sampean. Secara langsung sampean macane kitab iki tapi sing memberi pemahaman setan mulai masuk lewat apa pemahaman sampean. Karena pemahaman sampean mesti pasti akan dikuasai oleh akal sampean, logika. Kita nggak hati-hati memahami ilmu hakikat, mesti yang mengkonsumsi ranai akal langsung akal. Oh gak dilebokne neng hati. Nah untuk memahami ini harus bagaimana? Ya harus lewat bimbingan seorang mursyid atau orang-orang yang ditunjuk oleh mursyid atau khalifah yang diberi tugas untuk mengajarkan ilmu tersebut. Kalau tidak dijelaskan itu bahaya. Bahayanya apa? Setan akan masuk. Makanya ilmu ini hanya dikhususkan tidak berjualan. Lah kok gak terkenal? Pancen tidak butuh itu kok. Tidak butuh terkenal, nyapa ada butuh terkenal. Nggih mboten? Ini hubungannya makhluk karo Gusti Allah. Ora butuh mengakoni gak diakoni, enggak butuh itu. Hubungannya karo hablum minallah langsung. Babakan ibadah. Carane ben roh Allah piye ya, makanya ini kajiannya kitabnya seperti ini. Makanya bejo banget sampean kabeh iki gampangane gelem golek ilmu sing ngeten iki. Makanya tidak harus syariat harus ngalim enggak. Wong kuwi murni teko nggone Gusti Allah. Saman walaupun mantan gampangane maling, rampok,
germo utawa wong elek gak tau ngaji napa malih kadhe wong biasa gak tau ngaji. Ndelalah karo Gusti Allah sampean diwehi khairihi. Nggih mboten? Bejo mboten? Bejo. Ayo benten lek sampean karo Gusti Allah diwehi syarihi. Disasane karo Gusti Allah. Sampeyan ketoke ngalim, ngilmune gampangane apal kitab 1000, gurune 1000 kabeh, tapi gak iso nampa ilmu hakikat. Yo, kategorine termasuk wong sampean sing sarihi. Makanya ilmu iso dadi pepadang, iso dadi pepeteng. Tapi sampean pinter lek dadi pinter kan berarti padang, nggih.